Aksi maling nyolong kancute wong wedok nggarano warga Kecamatan Lamongan sumpek. Siji wong lanang kerekam CCTV tepaya nyolong kancut mamel iki sing dipepe nang ngarepe omah. Lah cacak kabeh diapakno sih iki? Apa yo payu nek digawe drifting? Oh, wis angel iki. Video maling nyolong kancut iki viral nang media sosial. Kedadiane nang Dalan Andansari, Telogo Bandung, Kelurahan Sukomulyo, Kecamatan Lamongan, Sabtu isu uduk-uduk. Nang rekaman CCTV 5 menit iki ketok jelas pelaku sliweran terus nyideki memean sing ana nang ngarepe omahe korban. Mari ngono kancute korban dijobok nggawe gothek. Gak cuma sitok, tapi telu. Mari ngono kancut mamel iku dilebokno jaket terus digawa mlayu. Aksine maling kancut iki lagi dieruhi korban isuke. Korban sing ngejer kancute ilang telu langsung ngecek CCTV. Teko rekamane wis gak salah maneh barang pribadine iku dicolong maling. Polai pelaku dibedhek sik sliweran, warga kuwatir dek nglakoni aksine maneh nang panggon liyane. Mangkane perkara kemalingan iku direpotno nang polisi. Aksine pelaku sing ketok jelas nang rekaman CCTV diarepno iso dadi petunjuk gawe polisi beber selidikan. Lah iya, lah opo sih nyolong kancut iku? Apa ya ana sih penadahe? Zulkifli Zakaria, CTV.